Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di majelis taklim dalam rangka bermajelis taklim thalabul ilmi, yang mudah-mudahan dengan kedatangan kita kali ini yakni berthalabul ilmi, mudah-mudahan mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kedatangan kita kali ini pula dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya adalah nikmat sehat dan waktu luang, sebagaimana yang pernah disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW, bahwasanya ada dua nikmat yang banyak dilupakan oleh manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang, yakni nikmatani maghbunun fi makatsir minan nas asyhadu wal faragh. Kemarin kita libur nggih karena kula capek mawon nggih, mboten sakit, mboten hujan, mboten apa, capek mawon nggih. Jadi kula libur nggih jemput anak ing pondok. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin kita sampai al-babutani dalam bab thaharah nggih. Yakni fi aniyati nggih, ing dalam membahas nggih, di dalam kita membahas tentang bejana-bejana nggih. Bahwa bejana-bejana itu secara umum hukum asalnya adalah mubah nggih, boleh ibahah nggih. Yakni boleh kita pakai semua bejana nggih, dari apapun secara umum hukum asalnya itu adalah boleh nggih. Karena apa? Karena firman Allah Subhanahu wa taala, huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Dia Allah adalah yang menciptakan untuk kita semua, yakni apa saja yang ada di muka bumi, semuanya untuk kita ya, untuk dimanfaatkan oleh manusia, sehingga hukum asal semua bejana itu boleh ya. Kecuali kemarin yang tidak boleh adalah bejana emas dan perak ya. Bejana emas dan perak itu di dalam hadis yang tidak boleh itu terkhusus untuk makan dan minum kemarin ya. Nah, meskipun di fikih-fikih Syafi'iyah dijelaskan bahwa untuk semua ya, wadah apapun dari emas dan perak itu haram ya. Sebagaimana misalnya ada celak ya, misalnya pakai emas itu sebenarnya juga haram, itu menurut fikih Syafi'iyah ya. Namun yang dilarang di dalam hadis itu kita mencukupkan hanya untuk makan dan minum saja sebenarnya sudah cukup. Tapi bagi orang-orang yang tidak mau yakni mengatakan haram ya, untuk semua wadah apapun ya, maka itu termasuk orang yang hati-hati. Karena apa? Karena mereka mengambil ilat dari dilarangnya makan dan minum dengan emas dan perak adalah kesombongan. Sehingga dengan ada apapun, dipakai ada apapun, maka nanti ada unsur kesombongan sehingga mereka mengharamkan. Namun ketika kita mencukupkan hanya untuk makan dan minum saja itu sudah boleh, yakni sampean gak berdosa karena ada nas dalilnya hanya untuk makan dan minum. Adapun mereka itu berhati-hati, ngoten nggih. Jadi untuk nengahi pendapat kan ngoten Pak kita. Nengahi pendapat bagi yang mencukupkan hanya untuk makan dan minum yang dilarang, maka itu sudah cukup nggih. Kok mati? Namun bagi yang
apa itu mengkiaskan dengan semua wadah mengambil ilat dari kesombongan, maka juga boleh dalam rangka hati-hati. Tapi dalam rangka hati-hati kita nggak usah lah pakai emas-emasan untuk ada itu. Ya, ketika kita dulu ngaji fikih Syafi'iyah itu, ya ini termasuk ada celah itu haram pakai emas. Boleh hanya ketika mendapatkan saran dari dokter. Ya, ini misalnya mata kita sakit, ketika kita nek pengen sembuh misalnya harus dipakai celaknya ada pakai emas, maka nanti bisa sembuh misalkan seperti itu baru boleh. Dan hukum asale boleh sebenarnya ini. Boleh-boleh saja kita nengai-nengai. Jadi sehingga enggak fanatik salah satu pendapat para ulama. Moga pendapat para ulama itu banyak sekali dalam hal ini. Nggih. Nek kula lebih cenderung sing iki. Cenderung bahwasanya hanya untuk makan dan minum saja. Karena mungkin di situ ilatnya bukan hanya sekedar sombong nggih. Ilatnya mungkin di situ menimbulkan penyakit dan lain sebagainya, kita tidak tahu. Muga emas iku nek bersinggungan dengan manusia itu ada mandurutnya gitu. Sebagaimana kemarin dijelaskan ketika seorang laki-laki pakai kalung emas, pakai gelang emas itu maka akan menimbulkan merugikan kesehatan bagi seorang laki-laki tersebut. Makanya nenek wong wedok diolehno mergo duwe darah haid namanya gitu. Tapi ketika laki-laki ternyata tidak boleh. Nah, untuk makan dan minum itu untuk laki-laki dan perempuan mungkin ini lebih berbahaya karena langsung masuk. Makanan langsung masuk kan, makanan yang nenggone ada emas otomatis terkontaminasi emas tadi, mungkin seperti itu masuk langsung ya, mungkin itu lebih berbahaya. Itu kemungkinan saja kita menduga-duga sejak kemarin. Nah, itu masuk akal kan seperti itu nggih. Sekarang al-masalatu tsaniyatu nggih. Iku yang kemarin nggih, ringkasan dari pembahasan kemarin nggih. Sekarang al-masalatu tsaniyatu tema masalah yang nomor 2. Kemarin masalah nomor 1 tentang penggunaan emas dan perak nggih. Untuk selain untuk penggunaan keduanya di dalam bersuci. Mulane ning kene boleh dienggo wadah, nggo bak, nggo ember, dienggo wadah banyu, nggo wudu iku boleh. Tapi nek dikiasno kesombongan tetap tidak boleh kan akhirnya kan. Tapi ternyata boleh. Al-masalatu tsaniyatu te masalah kang nomor 2. Iku hukmu isti'malil ina'i al-mudabbabi bidzabi wal fiddati. Hukum menggunakan bejana-bejana yang ditambal bidzabi dengan emas wal fiddati lan perak. Jadi hukume nganggo bejana sing ditambal nggih. Uga kok gawe dimodifikasi emas ndak. Bejana yang ditambal itu harus digarisbawahi. Muga kok salah apa dembek kae, baju sutra sing ditambal, bukan modifikasi memang niku kombinasi dan lain sebagainya bukan. Tapi memang tambalan. Rusak terus ditambal. Harus dibedakan nih. Muga nek gak ngono gawe dhewe malah dijarak. Ingkanat lamun ono apa adzabatu tambalan iku minadzabi saking emas. Nek tambalane saka emas, hurrima mongko den haramake apa istimalul inai menggunakan bejana mutlakon secara mutlak, yakni hale mutlak. Jadi secara mutlak nek tambalan emas maka haram. Karena enggak ada dalil khusus, nas khusus, praktek khusus pada zaman Nabi Muhammad SAW ditambal dengan emas. Nah, hukum asalnya haram untuk adah nggih, untuk bejana dibuat minum nggih atau makan haram ya haram saja. Lidukhulihi krana manjinge emas mau tahta umumin nasi ing dalem nggih umume dalil nggih. Jadi keumuman dalil yakni harame makan dan minum dengan emas. Sehingga ditambal emas pun tetap haram. Beda nek tambalane perak. Nek tambah perak karena ada riwayat hadisnya, maka perak ini boleh. Itu dalam rangka hati-hati. Tapi ono sing ngarani tambal emas ya boleh sebagaimana perak. Mergo cuma kan memang gak ono
Gak ono riwayate ngono. Nek gak ono riwayate berarti ya haram saja, gak usah kita mengkiaskan dengan perak nggih. Gak ono riwayate zaman Nabi kok tunggale musik ngono lho. Musik ku zaman Nabi kan dienggo acara apa? Pernikahan dienggo acara niku apa iku? Hari raya. Iku pun khusus nggih. Khusus itu keringanan dari Rasulullah lewat Allah Subhanahu wa taala nggih. Wahyu mendapat wahyu dari Allah ada keringanan di situ. Itu pun yang melakukan itu setahu kula itu di dalam hadis-hadis itu anak-anak wanita. Anak-anak. Jadi orang wanita dewasa atau nyanyi-nyanyi ngono mboten. Anak-anak itu kekhususan. Nah, kekhususan seperti ini ya khusus itu saja, sing enggak ya jangan nek oleh berarti kan ngono terusan. Nek oleh bermain musik ning nggone nyanyi ning nggone hari raya, nek oleh bermusik ning nggone walimah nikah misalkan nggih. Oh berarti belajari musik ya oleh. Sekolah musik ya oleh kan ngono malehan. Nah iku meluas jenenge. Ndak seperti itu ngono, enggak seperti itu. Ya iku bahkan nek kula duweni pemikiran niku kemungkinan besar dulunya memang orang-orang jahiliyah wis mereka sudah biasa main musik. Sehingga anak-anak sudah biasa bermusik. Sehingga ketika Islam datang, nah inilah Rasulullah memberi rukhsah keringanan terhadap anak-anak yang masih main musik. Itu pun di dalam hari raya ambekan nih acara nikahan yakni walimah. Nah itu pun itu pun ternyata dalam praktek zaman sahabat nggak ada satu riwayat pun sahabat mengajari anak-anak mereka musik. Berarti kan ndak harus seperti berarti boleh pakai nganggo sekolahan musik. Akhirnya kan ya bermusik semua kan akhirnya kan. Nggih mboten. Ya seperti ini loh. Jadi nggak boleh meluas, sebenarnya nggak boleh meluas. Nek meluas repot sampean nek meluas. Nek meluas repot. Lah sing jadi masalah orang-orang ku meluas. Nek oleh berarti kan oleh ngajarno juga. Nek oleh ngajarno berarti oleh nggawe pendidikan musik. Akhirnya kan oleh semua kan akhirnya. Nek mendidik musik nggak harus hari raya saja kan ngono. Iya toh gak? Nggak harus hari raya saja, nggak harus acara nikah saja. Setiap saat kita mengajarkan musik kan ngono malehan. Nah, itu berarti jenenge meluas. Padahal zaman Nabi, meskipun dapat rukhsah dari Nabi, kenyataannya para sahabat Nabi nggak ada yang mengajar musik. Dan bahkan para sahabat Nabi juga tidak berdakwah dengan musik. Oh, nek dienggo dakwah gak apa-apa asal tidak melalaikan kan ngono nek wong saiki. Nek ngono mestine sahabat Nabi GP luwih pinter gelem dakwah wae sing penting gak melalaikan kan ngono. Ternyata ndak, mereka dakwah enggak ada yang pakai musik sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku seputar musik kan. Hal yang seperti ini juga enggak bisa meluas sebenarnya. Nek meluas ya repot nggih. Jadi yo ngene wae zaman Nabi gak pernah ada kisah nambal apa gelas utawa piring nganggo emas. Ya saiki wis ora usah dibahas, sing penting ana emase haram wis selesai kan. Penak kan? Oke, biyen nyatane ora praktekno. Amma ingkanat nggih. Anapun lamun ana apa adzabatu tambalan. Iku minal fiddati saking perak, nek tambalane saka perak. Wahia utawi tambalan saka perak iku yasiratun sithik, nek tambalane sithik, iku wis dikai sithik. Mergo prakteke zaman Nabi mung kursi sithik ngono lho. Oh, nek kira-kira cuwile gede tambal gede tetap gak oleh para ulama. Mergo gak ana praktek zaman Nabi ku lho mereka para ulama berhati-hati apa dhek iki manhate iku mengikuti para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Nabi Muhammad kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nek gebiyen ditambal cilik ya oleh ya cilik kuwi aja tambalan gede ngono. Ya ngono lho saking hati-hatine mergo gak ana praktek gebiyen tambalan gede tambalane cilik kan ngono. Oh saking hati-hatine mencontoh ngantek seperti itu. Salaf iku ngono nyontoh. Oh padha-padha tambalane gak ngono nggih. Mulane ning kene ingka apa iku amma ingkanat adzabatu minal fiddati wa hiya yasiratun nggih. Ringan yasir iku sithik nggih. Sedikit atau kecil nggih. Fa innahu mongko sak temene tambalan nggih sing sangka perak sing sithik mau iku ya juzu dibolehkan menang nggih. Apa istimalul ina'i nggunakno wadah sing ana tambalane sithik lho. Li hadits Anas krana riwayat hadis Anas radhiyallahu anhu qala ana dalile qala ngendika sinten Anas ing kasara pecah
apa qadhu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam gelase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatakhadha mongko ngalap sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makana syi'bi ing panggonane sigar atau panggonane pecah mau nggih silsilatan nggih ing apa iku rangkaian min fiddatin saking perak ngoten. Maka silsilah iku semacam rantai. Al masalatu tsalitsatu nggih. Al masalatu tsalitsatu utawi masalah sing nomor 3 nggih. Aniyatul kufari yaiku bejana-bejanane wong kafir. Baik dekne kafir ahli kitab maupun kafir wong musyrik. Al aslu utawi kang asal, hukum asal nggih. Al aslu utawi hukum asal fi aniyatil kufari ing dalem bejana-bejane wong kafir iku al khillu hukume halal. Jadi bejanane wong kafir secara hukum asal halal, yakni boleh kita gunakan. Ngene wong kafir lah. Nek cara kene misale mungkin di tangga Cina sing gak Islam ngono iku bejanane secara hukum asal boleh dipakai. Illa idza ulimat kejaba nalikane dikaweruhi diketahui apa najasatuha nggih najise bejana iku mau nek sampean ngerti najise ya aja dienggo nggih. Fa innahu mongko sak temene bejana sing diketahui najise mau iku laya juzu ora oleh apa istimaluha nggih nggunakno bejana sing diketahui ana najise. Illa ba'da ghusliha kejaba ing dalam sawuse apa iku mensucikan bejana tersebut ngumbah nggih. Li hadisi nggih. Jadi hadisun asline kan enek huruf jer li. Jadi li hadisi kayak huruf jer min ila an ala fi ruba al kafu apa nek al ba'u al lam nggih. Li hadis Abi Sa'labah ta mestine nggih. Abi Sa'labatil Khosani nggih. Mboten Abi Sa'labah ta nggih. Salabah al Husyani. Salabata atau salabati? Salabato. Salabato. Salabah al. Salabah al. Oh ngono. Li hadits Abi Sa'labatil Khosani. Iku Sa'labah iku di wakofno mari nggih. Krana hadise Abu Sa'labah Al-Khosani kala ngendika sinten Abu Sa'labah. Qultu matur sapa ingsun ya Rasulullah. Inna satemene kita iku biardi qaumi ahli kitab, biardi qaumi ahli kitabin. Inna satemene iku biardi qaumi ahli kitabin. Ana ing dalem nggih bumine kaum ahli kitab. Ya ini negarane ahli kitab. Jadi tonggo-tonggone iki wong Nasrani utawa wong Yahudi. Afana aku lu apa to mangan sapa ingsun fi aniyatihim ing dalem bejana-bejane mereka ahli kitab. Kala matur sinten Kanjeng Nabi la takulu aja mangan sapa sira kabeh. Fiha ing dalem bejanane ahli kitab. Illa alla tajidu kejaba ing yen to nggih. Ora nemu sapa sira kabeh ghairoha ing saliyane bejanane ahli kitab mau. Fausilu mongko ngumbah sapa sira kabeh ha ing bejanane ahli kitab mau. Tsumma kulu mongko mangan sapa sira kabeh fiha ing dalem bejanane ahli kitab mau. Iki langsung pertanyaane. Wahai Rasulullah, kita hidup nggih berdampingan yakni di negeri ahli kitab nggih. Oleh enggak kita iku mangan nggih dengan bejanane mereka wahai Rasulullah? Jare Rasulullah la takulu aja mangan sapa sira kabeh. Iki maksudnya asline sing ahli kitab sing diketahui biasa menggunakan bejanane untuk benda najis. Misale ahli kitab misale sing seneng mangan iwak celeng.
Ngono iku asline, cuma ning kene gak disebutno, engko keterangane ning hadis berikute. Nggih, ning hadis berikute karena Rasulullah itu membolehkan ning gone riwayat liyane iki gak boleh iki maksude para ulama diarahno ning gone ahli kitab sing ahli kitab tersebut biasa menggunakan bejanane kanggo masakan-masakan atau makanan-makanan sing di situ najis. Misalnya biasa masak apa babi utawa dia di situ apa itu memelihara banyak anjing misalnya. Kemungkinan besar bejananya kan dijilat anjing misalnya. Nah, itu baru boleh dipakai dicuci dulu. Jadi nek diketahui, nek gak diketahui, nek memang wis biasa mesya ahli kitab itu gak duwe banyak anjing misalnya atau tidak juga yo wonge yo gak doyan apa? Daging babi misalnya atau celeng nek kene nggih. Wene tangga mlah ning kono wong Islam lah nek penggane senengane masak iwak celeng sampean ra oleh nganggo bejanane padha wae. Umbah dhisik kan ngono. Gak usah ngenteni ahli kitab. Ngono. Kan ana wong daerah lor kono senengane celeng jare nek iwak celeng enak ora kaprah. Iwak kabeh kalah enak karo iwak celeng jare. Iwak celeng ak babi kuwi, kan babi hutan celeng. Tapi jarene enak. Ya, paling masake pas enggak tepak. Kadang-kadang celengan ning alas. Masake ra tepak nek dikeki nanas ora alot. Tapi suwi ya ora. Yen tahu. Nek dikeki nanas ora silan nek dikeki nanas gamoh ngono lho. Heeh. Wong sing masak apa masak iwak wedhus, iwak pitik bareng ngene gak iso ya alot kok. Sing iso jute ya gamoh kan. Wa amma nggih iku mau dilarang oleh Rasulullah kecuali dicuci dulu. Iku pemahamannya ketika kita tahu tetangga kita atau orang-orang yang mau kita pakai bejanane mau terbiasa menggunakan benda-benda najis. Wa amma idza lam tu'lam lan anapun nalikane ora den ketahui apa najasatuha nggih, najise bejanane wong kafir utawa musyrik. Biayakuna piye maksude piye? Maksude apa iku tidak diketahui ne biayakuna kelawan yen to ana apa ahluha nggih. Pemilike bejana iku mau iku ghairu ma'rufina nggih. Tidak dikenal bimubasyaratin najasati kelawan menggunakan nggih sesuatu yang najis. Gak biasa masak babi misalnya, gak biasa makan daging babi. Fa innahu mongko sak temene iku ya fainau mongko sak temene iku ya juzu menang apa istimaluha nggih. Nggunakno bejanane wong kafir mau. Oleh nek wonge ora biasa apa iku ora biasa masak atau makan babi misale. Nggih utawa ora biasa minum-minuman arak misale. Mergo arak iku apa iku salah satu kaul ulama najis. Namun ulama lain enggak najis. Arak itu gak najis nih ulama, sebagian ulama lagi gak najis. Arak itu mulane iya gak najis nih sebagian lagi kenapa apa dalile arak gak najis? Moga arak itu moga dinas rijsun juga najis sebenarnya. Najis secara apa maknawi nggih. Tapi secara dohir sebenarnya enggak najis nih, sebagian ulama nih. Jadi kita tetap harus maklum dan tetap harus menghargai semua pendapat ulama nih. Sebagian besar ulama, sebagian besar loh mengatakan najis, terus sebagian lagi mengatakan tidak najis dengan alasan bahwasanya ketika khamr itu diharamkan pada zaman Nabi, para sahabat membuang nih, arak tadi sembarangan sampai mengalir di jalan-jalan kota Madinah. Sehingga kalau itu najis nggak mungkin Rasulullah membiarkan membuang sembarangan, dan para sahabat tidak mungkin membuang benda najis sembarangan. Sehingga sebagian ulama mengatakan arak tidak najis. Ngene iki lho masyarakat nek ngerti kok pena ngono. Kaya tretong wedhus tretong sapi ana pendapat sing gak najis ngono iku. Ngerti kudune ngono. Kudune ngerti ngono iku sehingga luas. Mulane engko akhirnya masuk kategori ora usah bimbang-bimbang misalnya minyak ana alkohol kan ngono akhirnya. Kan ngono.
Sing jelas arak itu mengandung alkohol, tapi alkohol bukan arak kan ngono jelas secara pembahasan umum. Cuma seandainya kita meyakini, sebagian pendapat ulama mengatakan arak itu enggak najis, sudah selesai. Kan ngono. Berarti minyak ono alkoholnya tidak ada masalah kan ngono sebenarnya. Nah, seperti itu. Pembahasan nek luas penak, nek roh kono roh kene penak. Santai dadi hidup iku santai. Enggak usah mergo barang haram belum tentu najis kan ngono. Nek barang najis mesti haram. Barang haram belum tentu najis. Nek barang halal mesti suci. Nah, nek barang suci belum tentu halal kan ngono. Belum tentu. Ganti mang ya. Ya, jadi fa'inahu ya juzu apa iku ya juzu menang apa iku menang apa boleh nggih? Ya juzu menang boleh nggih. Apa istimaluha nggunakno bejanane wong musyrik ketika tidak diketahui dia apa bersentuhan nggih utawa ya bersentuhan dengan najis sehingga bejanane mereka itu boleh kita pakai tanpa dicuci. Tanpa dicuci boleh. Wis tanggane sampean roh misalnya wong Kristen utawa wong Yahudi tanggane ning kene wong Kristen lah. Wong Kristen kok ning kono dekne sampean wis kenal wonge gak gelem mangan wak babi nggih. Meneh ngoni kirik ya gak seneng to ngoni kirik mungkin ning gudang gak ning omah kan ngono. Di tempat lain misalnya nggo jaga gudang, nggo jaga sawah misalnya gak ning omah, maka bejanane sampean gawe ora usah dicuci sah. Boleh, halal. Li'annahu krana sak temene iku sabata wus apa tetep nggih apa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam sak temene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu lan sahabate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku akhudhu ngalap sapa Rasulullah lan para sahabat almaa ing banyu lil wudu'i kanggo wudu. Iki mergo pembahasannya sik tohara. Dadi tinggo wudu nggih. Min mazadatim ra'atin saking nggih. Wadah nggih, aire perempuan musyrikatin kang musyrik. Jadi para sahabat Nabi Rasulullah itu pernah mengambil air untuk berwudu dari bejanane nggih, dari wadah mazadah itu semacam kirbah, kaya ada banyu sing sangka lulang nggih. Musyrikah nggone wong musyrik. Dadi gak usah nakokno iki kena najis to ora ndak. Sing penting roh wong musyrike mang ora biasa bersentuhan dengan najis berarti ade gak najis selesai. Ora usah repot-repot. Sandene najis gak dosa ya gak dosa. Karena kita pakai kaidah umum sing penting wonge ora biasa bersentuhan dengan najis berarti hukumnya gak najis selesai kan. Wali anna Allah Ta'ala temen Allah Subhanahu Wa Ta'ala qad abaha teman-teman nggih. Membolehkan sinten Allah lana maring kita ta'ama ahlil kitabi ing panganane ahli kitab. Lho. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala kan membolehkan kita makan dari makanan ahli kitab. Wa qad yuqaddimuna lan terkadang nggih menghidangkan sapa ahli kitab mau hu ing makanan ilaina maring kita fi awanihim ing dalem bejana-bejana mereka sampean diterimangan adaan ember-embere wong ahli kitab. Ya kan ngono. Dan dibolehkan kita makan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi secara umum boleh. Maka boleh-boleh saja. Tapi nek ahli kitab memang seneng mangan babi, aku dhewe wis ora. Dikai mangan lah. Kecuali masake bareng awake dhewe wis ragu kabeh nek dhek biasa masak babi, masak celeng misalnya. Napa? Ambek babi ya. Lah mulane ketika kita tangga kan kita tahu mestine wong ki tangga kowe iki seneng mangan celeng misalnya kan ngerti. Nah, nek wis ngerti seneng mangan celeng, wadahe nek ape nganggo sampean kudu umbah kan ngono.
Piye Pak mangan babi? Sini loh. Anu, berarti berefek Pak nggih. Glentong-glentong. Oh, ngono. Ngono lah kok isek wani mangan ya padahal berefek. Gak ngerti Aku sebabnya ini sering kok mijit-mijit babi ya Pak, ya sekarang. Hmm. Saya saat lihat ya. Ya mestine berefek mestine. Pernah saya tanya, Bos, kamu suka makan? Enggak, saya enggak suka. Saya enggak pernah suka saya makan babi. Ada yang suka, ada yang dan kebanyakan yang saya pijit yang suka ini bentok-bentok. Oh, ngono. Ya saya sering tanya pada orang. Oh, ngoten nggih nggih. Jadi mestine tetap mengefek dia karena sesuatu yang diharapkan oleh Allah SWT pasti ono mandorote, enggak mungkin tidak nggih. Mesti diakali kene dipanasno sekian derajat, cacing pitane mati misalnya ngono kae, apa penyakitnya mati misalnya. Nah, meskipun diakali kaya ngono karena itu hanya salah satu dari mandorote yang diharamkan Allah, padahal mandorote mungkin tidak hanya itu kan ngono. Ya enak-enak aja, apa enak aja bisa mangan-mangan. Jadi terkadang mereka itu menyajikan makanan kepada kita itu dengan pakai bejana nggih. Jadi mulane hati-hati dengan bejana terus. Kama da'a kama kaya keterangan da'a kang ngundang nggih. Sapa gula kama kaya keterangan nggih da'a kang ngundang sapa gulamun pemuda Yahudiun kang bangsa Yahudi Nabi saya Nabi Muhammad SAW. Jadi kaya peristiwa apa iku seorang pemuda ngundang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pemuda Yahudi ngundang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala khubzi syairin ing atase gandum nggih. Ing atase apa iku gandum syair nggih, untuk makan roti gandum ngoten nggih. Ala khubzi syairin roti gandum nggih. Wa ihalati sanihinatin ambek ihalah sahinah iku roti gandum sing disimpen sampai berubah nggih. Otomatis nyimpennya ning bejana kan, bejanane mereka faakala mongko mangan sinten Rasulullah minha saking apa iku apa roti sing wis berubah mau nggih, yakni ihalah sanihah mau. Jadi Nabi Muhammad tetap makan padahal itu milik wong Yahudi yakni orang kafir nggih. Tetap beliau makan nggih. Karena beliau tahu nggih bahwa orang kafir tersebut tidak biasa bersentuhan dengan najis ngoten. Gampang-gampangane nek sampean di tonggo Cina dan lain sebagainya gampang nitenine nggih. Ora Cina nek cara aku ora non muslim, tanggam dhewe mang nggih. Nek kira-kira senengane bersentuhan dengan makanan-makanan najis ya wis tetep mbah dhisik ora usah ngenteni wong non Islam. Iku berarti wong Islam sing ora ngerti Islame kan. Ana lho ngono iku. Wallah alam nek cara aku wis ra kolu mangan. Iku urusan pribadi kalau mangan wae gak mangan meneh, Pak. Sendiri heran. Nek omah kok. Oh, nek cara aku wis gak. Karena dia bersentuhan dengan najis ya sudah. Jujur wong Kristen daripada wong Islam. Seandainya masak Pak ya. Janae pernah dikanggo apa jenenge itu pernah bikin kayak babi. Dia bilang, "Jangan Pak ini haram kalau sampean. Saya pakai ini bejana yang lain." Iku sing apian Pak mungkin. Malaysia. Apa ya? Wong sak kompor saya pernah Pak ya. Satu kompor saja. Itu enggak mau Pak. Saya enggak mau campur sama. Kenapa? Saya akan pakai itu. Pakai semua alat ini. Pakai itu apa? Ngoten nggih. Tinggal yang lain. Oh, nah. Kok api itu Cina ngono? Ban. Iya, akeh sing ngono Malaysia. Iki dibarno ya iki. Karek Saidi tok. Barang sampean ganti bab fi qadhil hajat. Nah. Adab tentang buang hajat sampean iki dibarno wae iki karek Saidi. Karek Saidi lah suwe lho iki, ora apa-apa nggih. Al masalatur rabiatu te masalah kang nomor 4. Iya. Oh nek saidikan genane wis prei saidikan oleh kor saidik lah ngono.
Al masalahatu rabi'atu te masalah kang nomor 4 iku at-thaharatu nggih bersuci fil aniyati ing dalem wadah yakni dengan bejana al mutakhadati kang den ambil nggih dialap min juludil metati saking apa julud iku kulit bangkai ngoten nggih. Jadi hukum bersuci dengan wadah yang diambil dari kulit bangkai. Nek kulit ini gak roh ya. Kulit bangkai ta ora kan gak roh. Mulane sing repot iki kerupuk kulit. Iku repot iku, muga kulit bangkai lah digawe kerupuk kena. Ora roh sampean. Nggih mboten? Ngono. Tapi nek kulit itu sebenarnya suci-suci wae asal wis dibersihkan, yakne cara ning kene disamak. Iku wis bersih-bersih wae, wis suci-suci wae, tapi masalahnya dimakan itu halal napa mboten. Nek dari bangkai itu dimakan gak halal. Tapi nek dari binatang sing disembelih maka halal dimakan sebenarnya kulit itu. Sing bahaya kan yang kono. Tapi kan wong gawe kerupuk kulit kan sembarang sing penting oleh kulit kan ngono. Nah nek kulit bangkai kulite terus didol ning gone dekne. Wah, terus. Ora ono Pak, nek kulit ngono wonten Pak. Non? Mboten wonten. Napa? Nek kulit dicupuk kulit tok niku gak ono ngono. Lho misale sapi mati terus dikuliti. Wonten jual kulit tok. Iya, tapi mesti kok sampe mati dikuliti kulite ku elek. Itu kepedhot rak nek gawe. Kabare sing sehat utuh ngono Pak. Rak nek. Tapi ya Pak, ada mati kelebihan ya. seketika itu ya kulitnya Iku mboten mestine. mesti ya berapa Tapi kan beda mesti ngono. Ma- Ra ono ngono, gak ono wong ngono kuwi. Yo nek menawa. Utawa gak ngono kan memang bisa juga. Jadi di apa iku memang dikuliti nggih tujuane nek wis suci dijual. Lah sing beli misalnya pengen gawe kerupuk mengko aku roh iku bahkan kulit-kulit sing wis bekas-bekas dienggo gawe sepatu iku digawe kerupuk. Kok pabrik kan Lumajang. sing kethok-kethokane luwih aneh digawe sepatu bareng digawe kerupuk. Kan mulane hati-hati nek mbek kerupuk ngono. Saged. Nek wis digawe sepatu berarti wis dimasak lho Pak. Terus dadi Duh. kaya ono Kini lho Pak, potongan-potongan luwih aneh lho Pak. ono kaya karpet sing bludu-bludu Lho, ngono. potongan luwih aneh digawe sepatu iku ana ning beritane. Digawe kerupuk. Diolah dikum dhisik ngono. Digawe kerupuk. Ada Pak beritane Pak iku. Mulane nek kerupuk anu iku ketoke gak mungkin lah nek gawe kok ngene. Ternyata ada sing gelap-gelap iku. Jadi diane tuku kulit sing murni apa? Kulit sing murni apik konggone jagal-jagal misalnya kan mahal. Dene ndak tuku ning gone pabrik sepatu. Iku ana pabrik kulit lah gamane kulit sing bahan gawe sepatu, bahan gawe ngono iku kan. Pabrik kulit iku kan enek potongan luwe-luwean iku. Iku murah ra kaprah ngono lho. Iku digawe kerupuk. Sampeyan goleki nek anu ana beritane iku. Digawe kerupuk. Diobati, dadine malah dadi apik neh. Diobati. Gitu. Bayalah. Aku ra wani mangan kerupuk kulit. Perkara wedi ngono kuwi ya. Ban. Jadi jildul metati utawi kulit bangkai iku ida dubigo nalikane den samak, disamak maksudnya disucikno, dibersihkan. Disamak asline kan intine dibersihkan dari kotoran dan najis. Yakni termasuk daging-daging sing kanthil ning gone kulit bangkai, iku kan nek jenenge bangkai kan najis kan ngono. Sehingga ketika disamak maka tidak najis. Ida dubiga nggih. Iku nalika dubigo iku ida dubigo iku nalikane den sama apa kulit bangkai tahura mongko suci. Wa jazalan wenang boleh apa istimaluhu nggunakno kulit bangkai sing wis sama sing disucikan mau. Liqouli sallallahu alaihi wasallam krana dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayyuha ihabin nggih. Utawi endine kulit, yakni kulit yang mana saja dubigo lamun den sama apa kulit faqat tahura mongko teman-teman wusu suci. Maka dia telah suci. Jadi nek memangnya kudune dimanfaatno sajane Pak. Tene wong kene dipondhem ngono ae nek mati. Gitu nek anjurane Nabi
Ana sing dikuliti ya. Jagal didol sak kabeh Pak. Sapi mati kadang kita dibelah. Oh, nah nek ngono malah parah. Tapi apik dah Pak, normal kadang sapi mentem terus dibelah. Oh, Sapi seloro, wedhus seloro. wis mati to. Wis mati Mbak, wis mati iki dibelah dicempokno tukang jagal. Wah, nah iku wis bangke kan. Jadi wis mati dibeleh ben ketok dibeleh ngono ya. Padahal asline wis mati, dhek mau rugi. Iya. Nah, iku menjual barang haram, hukumnya haram, enggak boleh nggih. Nah nek pengen dijukuk halale misale ya dijukuk anune tok mau, kulite. Dijukuk kulite, dikuliti, terus disamak yakni dibersihkan, nggih. Bersihkan dari lendir-lendire, daging-dagingnya sing kantelne kulit, baru dijual, maka iku dadi sah. Halal duwike. Tapi saiki kulit ya murah. Sing nuku kaji Pak. Gini-gini kok langsung gelem batang. Tapi sing nuku denger ngono. Kaji ya Mas. Gak maksud denger nek iku batang, wis mati. Bener trade golekane ngono. Golekane sembarang ngono iki padha jagal. Ning kerek kono siji sampai sing dongkepku iki ono Jagal golek sing murah. Iya, mesti ngono kan dhek iku wis sampe mati lagi dibeleh to. Wis mati lagi dibeleh kan masalahnya ning kono. Ini memang panggilan buat orang ini yang mati ya. Wis pokoknya Sing beleh jagale dhewe mang to wonge. Kadang-kadang perintah wong sing biasane sing melu kerja sama karo sapa sing duwe polangan lah. Dia kerja sama. Oh. Terus dibelah Dhek etok-etok gak roh ngono to maksudnya. koyoke. regane 2 juta kok ora roh itu. Ya karena ada yang mau nerimo. Kalau gak harus gelem nampani yo. Yo gak. Oleh dasare bangka. Iya karena bangkai itu najis ya di antara alasannya para ulama, alasan loh nggih. Salah satu alasannya para ulama itu karena tidak disembelih. Tidak disembelih berarti tidak dialirkan darah-darah. Otomatis di dalam daging tersebut ada darah, kan darah yang mengalir itu hukumnya haram. Sehingga bangkai itu haram kan ngono asline. Tapi nek kulite tidak, kulite haram dimakan saja tapi boleh digunakan karena kulit itu nanti suci ketika dibersihkan dari daging tersebut. Penak kan? Bisa dikai kesempatan nek mati, saya kesempatan manfaatno kulit asline. Cuma kita iki munggo kita ning kene iki kulit terus pe dienggo apa ngono kok ya. Mau didol ya murah saiki kok. Itu murah payu. Heeh. Sale itu Nggih. Iya, kulit sapi. Tinggal mati. Sampai piro kulit sapi? sampai 250 minggu. Wah, betul sampai, Pak. Nah, hari raya niku ora sampai. Ngono ya? 50 ora sampai yo. Oh, Sing anu, luweh Mas, mesti ini. wedhus sing jeneng desa apa jangan sakmono. Ora. Sapi yo. Eling sapi ora sampai. Sing sapi sing halus to. Sapi ya. Ya luwung to isan, saya luwung. Pondasi mawon. Nggih pas waktu hari raya niku. Wali annahu sallallahu alaihi wasallam krana saat temene Nabi Muhammad SAW iku marro lewat sinten Nabi Muhammad SAW ala satin ing atase wedhus maitatin kang mati. Jadi Nabi Muhammad lewat ngliwati wedhus mati. Faqala mongko ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halla akhadhu nggih. Apa to ora ngalap sapa sira kabeh ihabaha ing kulite wedhus iki. Wedhus sing mati kongkon ngalap nggih. Fadabahu mongko nggih apa iku nyamaa sapa sira kabeh hu ing ihab yakni kulite wedhus mau fantafa'u mongko nggih manfaatna sapa sira kabeh bihi kelawan ihab dikon manfaatno faqalu mongko matur sapa para sahabat innaha sak temene iki wedhus iku maitatun mati iki mati wae Rasulullah bangkai kan najis kan ngono kala najis dan haram kan ngono nggih kala matur sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa innama mongko angin pestine haruma den haramake apa akluha mangan bangke. Diharamno mangan bangke, tapi nek kulite digunakno isih oleh isih suci. Disamak sik, dibersihkan dari kotoran-kotoran mbekan daging-daging sing menempel ning ngene kulit. Wa hadza uta iki hadis iku fima nggih ing dalem bahas ing dalem wa hadza uta iki hadis yakni hukum hadis iki fima iku ing dalem binatang nggih kewan nggih berlaku pada hewan ngono maksude fima iku
Fima iku berlaku pada hewan idza kana nalikane ana apa almaitatu bangke hewan iku mimma sangking binatang tuhilluha kang nggih menjadi halal apa adzakatu sembelihan. Jadi iki dalile para ulama mengatakan sing kulit sing oleh disamak dadi suci iku adalah kulit sing di situ binatang menjadi halal ketika disembelih. Yani kaya wedhus, sapi, unta ngoten. Wa illa laman ora fala mengko ya ora iso suci ngono. Liyane gak iso suci. Terus sebagian ulama gak iso suci berarti kulit macan, kulit ula, kulit singa, kulit boyo iku gak iso suci disamaklah menurut pendapat sebagian ulama iki. Mergo apa dalile iki? Zaman Nabi sing dikongkon Nabi wedhus kok. Kan ngono. Berarti liyane kan gak dan gak ono dalile tentang macan, sapi kan sapi. Macan apa neh? Singa, ula kan gak ono. Ula ku ngetren. Ula. Piye? Ngetren kanggo apa sabu. Tapi Akeh maksudnya. nek menurut pendapat nggih, pendapat fikih Syafi'iyah, nggih, fikih Syafi'iyah nggih. Semua kulit binatang, baik binatang yang halal dimakan maupun haram dimakan, itu semuanya bisa disamak, bisa dicuci dan menjadi suci, tapi tetap haram dimakan kecuali kulit anjing mbek celeng. Nek kula sepakat sing iki, sing Syafi'iyah niki. Meskipun nggak ada dalil khusus tentang kulit apa? Tentang kulit macan misalnya atau kulit ula atau kulit boyo misalnya gak ada dalil khusus. Namun kan ketika hidup kenyataannya mereka itu gak najis toh. Gak najis toh, macan kan gak najis. Otomatis kulitnya sebenarnya gak najis. Lah, kenapa ketika jadi bangkai dihukumin najis? Mergo kantilan daging, sing daging mang hukumin bangkai najis. Ketika dibersihkan bisa bersih. Beda dengan babi mbek celeng atau babi mbek kire. Secara hukum asal sak kulit-kulitnya memang wis najis seperti itu. Nggih. Nek kula dalam hal sing iki sepakat mbekan mazhab Syafi'iyah. Yakni sing gak bisa disuci hanya apa? Babi mbek kulit babi mbek kulit celeng. Celeng. Celeng babi padha lho ya, mbek anjing ngono. Liyane bisa. Namun ning kitab iki dikuatno tidak bisa. Yang bisa hanya yang halal dimakan. Sapi, wedhus, unta iku bisa, macan ndak bisa nggih. Tapi kula mantep sing bisa nggih. Kulit boyo, kulit ula, kulit macan semuanya sebenarnya bisa. Nah, dadi engko kan dienggo sabuk, dienggo apa kulit macan bareng iki larang regane. Nah, nek kula masuk di situ saja bisa kula. Kula mantep bisa nggih. Ini dalile para ulama, nggih, para ulama berdalil dengan ini bahwa tidak suci, tidak bisa disuci, tidak bisa disamak binatang yang haram dimakan. Binatang yang halal dimakan ketika menjadi bangkai kulitnya bisa disamak. Tapi nek binatang yang haram dimakan tidak bisa disamak. Tapi kula mantep sing bisa disamak. Gak apa-apa sampean nek gak mantep ora apa terserah ngono. Aku tak pelajari, tak baca ning gone berbagai macam referensi, setelah tak baca aku mantep bisa disamak. Ya wis aku mantep rono. Yang penting kita pernah belajar ilmunya ya sudah, tapi kita jangan menyalahkan atau meremehkan orang yang mengatakan tidak bisa karena memang dia juga berdalil sama. Berdalil. Jadi kulit kucing bereng kan ngene loh masalah ya, kulit kucing bereng kan seandainya meninggal di kulitnya disama gak bisa menurut pendapat iki. Tapi bayangkan ya. Alhamdulillah. Hukum asal sing najis ya bangkai iki dagingnya kuwi sebenarnya daging kuwi sebenarnya bukan kulite. Mulane nek hukum asal iku sebenarnya kulitnya masih bisa dicuci karena apa? Wong kucing iku melok salat sampeyane ora najis kok. Kan ngono. Nggih to? Umpama macan umpama iso melok salat sampean juga najis kan ngono. Nah, berarti kan bisa dicuci untuk kulitnya, khusus kulitnya saja loh nggih. Nek bangkene nek wis daginge wis dadi bangkai tetap najis dan haram semuanya. Gak bisa
dagingnya dicuci. Piye wae mbok apa daging mbok cuci. Sing ning kene kulite. Nggih. Kula mantep teng mriku nggih. Isek dowi. Ya wallahu taala alam nggih, sampeyan mawon nggih. Ora ngetokno iki kok tak waca iki isek dowi yo, isek wirang larik wae iki. Ya sing jelas kesimpulan di antara kesimpulan seperti itu nanti keterangan luase malih ada pembahasan berikutnya tentang masalah sama gitu disama iku cara nek cara anune biyen nganggo godhong salam, godhong ngoten niku lho intine kanggo ngresiki lendir-lendir, kanggo ngresiki najis-najis sing nempel ning gone kulit. Berarti hukum asal kulit sebenarnya gak najis. Nggih, intine dibacem kan intine kanggo ngilangno lendir-lendir sing nempel ning gone kulit. Nah, cek suci yakni apa? Berarti kan hukum asal kulit sebenarnya suci seperti itu. Mulane macanlah nek cara aku bisa dicuci mergo hukum asal kulit suci. Wallahu taala alam ya subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.